Rumah Surabaya Timur tepatin di Kali Judan rek yo. Lu omahe 2 lantai boy sisan, regane murah. Mek 300 juta. Wis gak ono punjule pas yo. Omahe delon rek yo, kaya wong Amerika opo ngene iku rek yo. Boys yo. Tenang ae rek yo, regane murah pol, tepate Kali Judan. Cewidek karo Duro rek yo. Wis, langsung masuk aja lho. Wis oleh pager kena dibuka karo ditutup ngene iki rek yo. Aja langsung masuk aja. Loh, kusene pintune wis full almini rek yo. Terus nang ngisor iki ono ruang tamu atau orang keluarga pen aturun dhewe ya wis super gede kena gawe playon. Plafone wis PVC, lampune down LED. Nah, terus ngisore tangga iki rek yo ono dapur, kene nggone wastafel, kene nggone kompore. Nah, terus nang kene ono kamar mandine sing kena adus wong 30 sik mod. Klosete nggih kloset duduk ya. Wis saiki langsung munggah nang dhuwur ae rek yo. Menghemat durasi yo. Wis aja. Nah, kayak arek-arek Duro sing gak pengen tuku omah nang Surabaya langsung digas mumpung ono omah murah iki yo. Wes, ayo rek. Wes, kamare ono loro. Lah, ini kamar pertama rek yo. Iki kamar pertama iki kena gambekan sadu lek bengi karo bojone sampean. Ngene iku ya. Pintune sliding ngene iki ya. Wes, lunyu kayak ulet kecubruli. Lah, terus iki kamar mandi atas rek yo. Kamar mandi atas wis kene krane kene nggone pembungane yo wis full keramik yo oke. Lah terus nang kene iki kene digawe kamar pengen turun dhewe soalnya kan pintune rek yo. Iki kamar kedua wis lumayan gede rek yo. Surabaya dengan harga 300 juta wis boys lah murah lah lek menurutku yo. Terus nang kene iki ono pintu arah menuju balkon ya. Wis yang ini kira Surabaya yo. Iki lokasinya di Surabaya Timur tepatnya di Kali Judan. Tidak lah karo Suramadu ngene kira yo. Wis ngono ae lek sampean minat utawa pengen takon-takon survei lokasi langsung japri VW. Arek-arek TKI, TKW, Arab Saudi, Malaysia, wis iki solusi guys sampean sing pengen golek Surabaya Timur. Langsung digas yo. Oke, info lebih lanjut langsung WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.